Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng siang, sugeng dalu, adik-adik pecinta basa Jawa. Kapanggih malih wonten ing channel YouTube kula, Yulia Putri Prajawanti. Adik-adik kados pundi kabaripun? Muga-muga sedaya sehat, bahagia, lan selalu kaparingan keberkahan. Amin amin ya robbal alamin. Adik-adik ingkang kula tresnani, dinten menika Bu Yulia badhe nglajengaken pirembagan ingkang sampun Ibu andharaken ing part setunggal utawa ing bagian setunggal. Salajengipun Ibu mangke badhe nglajengaken babagan kawruh basa. Nah, punapa ingkang taksih kemutan minggu kepengker Bu Yulia ngrembag babagan nopo? Nah, betul, minggu wingi Bu Yulia ngrembag babagan tembung saroja lan kerata basa. Nggih. Dados salajengipun samangke Bu Yulia badhe nglajengaken tembung Yogyaswara lan tembung garba. Nah, kali pirembagan menika badhe kula lampahaken wonten ing pepanggihan dina iki. Langsung kemawon nggih. Adik-adik, saderengipun kula lajengaken, sumangga ingkang dereng subscribe kula aturi supaya subscribe rumiyin nggih, supados Ibu tambah semangat damel video-video pembelajaran. Salajengipun, punapa sih ingkang dipun wastani tembung Yogyaswara? Tembung Yogyaswara wonten ingkang maringi teges yaiku tembung lanang wadon. Loh, kok tembung lanang wadon? Maksudipun kados pundi? Oke, badhe Bu Yulia andharaken ing video menika. Dipun gatèkaken nggih. Tembung Yogyaswara yaiku tembung loro sing dirangkep dadi siji sing ngarep tiba swara A, tiba swara A lan mburi tiba swara I. Duweni teges lanang wadon. Tembung ngarep suarane monine A. Tembung sing mburi suarane monine I. Duweni teges lanang wadon. Tuladhanipun pemuda-pemudi. Nah, ning kene wonten pemuda lan pemudi. Pemuda menika kangge tiyang jaler, pemudi menika kangge tiyang estri. Pemuda kanggo lanang, pemudi kanggo wedok. Iki lho sing diarani tiba swara ning ngarep A, tiba swara ning mburi I. Paham nggih? Salajengipun siswa siswi. Siswa menika kangge jaler, siswi menika kangge estri. Mung beda tembung ngarep karo mung beda ngarepe A sing mburi I. Nek A kanggo lanang, nek I kanggo wadon. Putra putri, putra lanang, putri wadon. Mahasiswa mahasiswi, mahasiswa lanang, mahasiswi wadon. Karyawan karyawati, menawi A jaler, menawi I estri. Pramugara pramugari. Gampil nggih? Saged dipun mangertosi napa mboten? Insyaallah saged, amargi cetha welo-welo gampil saged dipun pahami. Gampangane nek monine suara ngarepe A berarti kuwi tembung lanang, nek monine suara I ning mburi berarti kuwi tembung kanggo wedok. Oke, Bu Yulia anggap sampun sami mangertos sedaya. Dipun lajengaken salajengipun nggih menika tembung garba. Yaiku tembung loro sing dirangkep dadi siji.
fungsine kanggo ngurangi cacahing wanda. Nah, ampun kesupen nggih, wanda menika tegesipun suku kata yen ana ning basa Indonesia. Nek basa Jawa jenenge wondo. Jadi wonten tembung loro, ada dua kata sing dirangkep dadi siji. Yang dijadikan satu kanggo ngurangi cacahing wondo, untuk mengurangi jumlah suku kata. Ya. Fungsine kanggo ngurangi jumlah suku kata. Kuncine mekaten. Langsung kemawon teng tuladanipun. Ingkang setunggal tuladanipun Parama plus Iswari. Menika wonten kalih tembung Parama lan tembung Iswari. Menawi dipun gabungaken yaiku dados Prameswari. Ning kene wonten vokal A lan vokal I, umpamane digabung dados lebur dados E. Nah, maka Parama Iswari dados Prameswari. Coba kita buktikan apa yang dimaksud dengan mengurangi cacahing wanda. Kita mengurangi jumlah suku kata. Kita hitung dengan jari sendiri-sendiri. Parama wonten 3 wanda. Iswari wonten 3 wanda. Menawi dijumlahake kabehane ana 6 wanda. Sawise digabungake dadi Prameswari dados sekawan wanda utawa wonten 4 suku kata. Paham adik-adik? Nah, iku fungsine tembung garba kanggo ngurangi cacahing wanda. Salajengipun ana plus ing, tembung ana lan tembung ing. Coba diitung. Tembung ana wonten kalih wanda. Tembung ing wonten setunggal wanda. Menawi dijumlahake tembung ana lan tembung ing menika jumlahe wonten 3 wanda. Nah, sasampunipun digabungaken dados aneng. Nah, aneng iki coba dijumlahake wonten pinten wandanipun. Nah, pinter, wonten kalih. Sing sadurunge ana 3 wanda dados kalih wanda. Niku sing dipun wastani tembung garba. Kalih tembung ingkang dirangkep dadi siji lan ngurangi cacahing wanda. Atus makaten nggih. Iya plus iku. Iya menika wonten kalih wanda. Iku wonten kalih wanda. Sedaya jumlahe wonten sekawan wanda. Menawi dipun gabungaken wonten tembung yeku. Wonten kalih wanda. Dados ingkang waone sekawan dados kalih wanda. Nah, iku fungsine tembung garba kangge ngurangi cacahing wanda. Atus mekaten adik-adik nggih, menawi wonten pitakenan utawa wonten pamanggih ingkang sanes, sumangga kula buka wonten ing kolom komentar supados kula gadah pamanggih sanes saking adik-adik sedaya. Cekap semanten video saking kula, muga bermanfaat. Sampun kesupen subscribe, like, lan share supados channel kula selalu berkembang. Matur nuwun awit kawigatosanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng dalu, sugeng siang adik-adik sedaya.